kami akan mempersembahkan drama bahasa Jawa dengan tema Sinau Bareng. Cah, ujian wis cedak. Aku kepikiran yen awak dhewe sinau bareng-bareng. Minimal nek ora paham ana sing jelaske. Setuju, aku luwih enak sinau bareng. Nek sinau dhewean aku sering ngantuk, suwe-suwe buku tak waca, mari ngono ngantuk terus turu. Bener banget nak, aku ya kayak ngono. Apa maneh nek pelajaran matematika ngerti angka sirahku muter-muter. Paling ora nek belajar kelompok enek sing jelaske. Nah, iki sebabe aku ngejak sinau bareng. Awak dhewe ngatur jadwal lan golek nggon sing nyaman. Aku nyaranke ning kantin sih, supaya awak dhewe nek dhewe langsung bisa jajan. Setuju aku. Nek kantin suasanane nyantai, ora koyo kelas sing kudu serius terus. Loh, durung mulai to. Kula kepengin sinau bareng Bu, amargi ujian sampun cedak. Dados kula lan kalih rencang-rencang badhe langkung siap. Wah, apik kuwi. Iso nunggu kancane sing belum iso, tetep semangat ya, aja ngobrol tok. Inggih, Bu, kula badhe ndamel jadwal ben tetep tertib lan boten rembugan kemawon. Hahaha, nggih Bu, kula remen guyon, tapi gelem sinau, mesti mboten badhe guyon mawon. Apik kuwi. Tetep semangat ya. Nah, Bunga kok durung teko-teko ya? Biasanya nek gak jajan, yo mampir dhisik, ngubek-ngubek warung. Nah, aku teko. Kok kowe ndelok ya aku aneh sih? Adewe ngenteni suwe, jebul kowe malah teko jajan dhisik to. Yo Ben, lah engko nek ngantuk pas sinau piye? Iki lho, aku nggawa jajan snack, mending cepak jajan sik. Yo wes, ayo mulai sinau dhisik. Sinau saka matematika dhisik yo, mergo iki sing paling wangel. Duh, matematika maneh. Aku pusing Rani. Kian bahasa Indonesia aku semangat, tapi yen matematika das Ojo panik, Bung. Aku karo Nana bakal jelaske. Iki tak wei soal, deloken rumuse. Iki gampang kok. Lah, iki piye? Aku kadang ngerti pas dijelasne, tapi nek garap dhewe kok aku lali. Makane penting latihan soal terus. Sinau kuwi ora mengerti, tapi kudu dibiasakne. Oh iya, awak dhewe kan mung ujian matematika tok. Sesuk kene ujian biologi. Aku paling susah bab sistem pencernaan menungso. Nah, kowe wis sinau apa rong? Wes sithik-sithik, intine sistem reproduksi kuwi terdiri saka ovarium, uterus, karo serviks. Wah, aku malah mikir ovarium kuwi jeneng merek sampo. Ovarium kuwi sing ngasilke sel telur, Bung, dudu merek sampo. Aduh, aku emang kudu sinau tenanan iki. Ujian wis rampung. Piye? Ulangane gampang-gampang apa ora? Aku wis siap sih, mergo wis dilatih pas sinau bareng-bareng. Malah soalnya kerasa luwih gampang. Yo, aku ora momot maneh. Biasanya aku deg-degan, tapi sing saiki wis lancar. Sing matematika, mari aku keringetan. Yang penting ora kosong. Wah, Cah, aku bangga karo kelompokanmu apik, tetep semangat sinaune bareng ya. Terus nilainya diunggahke. Matur nuwun, Bu. Adewe bakal terus sinau bareng-bareng ya, Cah. Soalnya sinau bareng-bareng ki enak. Iya, saiki aku ngerti nek sinau kuwi penting. Matur nuwun ya, Cah. Guyon oleh, seneng oleh, tapi sinau kudu dipentingke. Iya, mungkin saat terusé sinau bareng iso dadi kebiasaan. Malah adewe iso ngajak kanca liyane ben tambah rame lan tambah manfaate. Wah, ibu seneng banget delok kalian iso nyadari pentingnya sinau lan gotong royong, tetep semangat lan aja lali, tetep fokus karo impianmu.